unzila fihil Quran. Sasi Ramadan kuwi sasi diturunake Al-Qur'an. Hudal nasi wa bayyinati minal huda wal furqan. Kanggo petunjuk minal huda wal furqan. Sasi Ramadan itu unzila fihil Quran hudal nasi wa bayyinati minal huda wal furqan. Allah nurunkan Al-Qur'an. Punika tumurun nalika tanggal 17 Ramadan. Al-Qur'an saking Lauh Mahfuz turun medhun ana ing langit sak siji. Dados boten nalika Kanjeng Nabi pikantuk wahyu yang pertama. Ning Al-Qur'an medhun nalika tanggal 17 Ramadan. Al-Qur'an saking Lauh Mahfuz medhun wonten ing langit sak siji.